Wih, ada ultra flu guys. Metu kok gua. Delon lagi karnavalan. Ojo di-share nek grup bapak-bapak lo. Engko dikira tanda-tanda akhir jaran. Halo dulur-dulur, kembali lagi di Cocot Walas yang ke-47 guys. Selalu admin ingatkan bagi sing nonton video ini ojo lali sabrek, like, lan komen cek admin semangat bercocot ria terus. Karena sabrekmu semangatku. Wangen rek nang sekolah. Lho tasnya gederam. Jare bu guru gak apot gak niat tok. Gawa apa ae iku? Wis pokoke sak omah tak gawa kabeh kok. Kulkas motor digawa kabeh. Lur ana warnet anyar. Ayo bolos nek kene. Mereke apa iku ndelok? Gak ngurus gak ono mereke. Sing penting made in Cina pokoke. Manda. Wis ndang bubuk lho. Dikokon bubuk malah diuntel-untel. Kok niku mengong ah. Ya iki sing diarani kerja cerdas guys. Mikul otomatis. Cek pundake gak nganggur. Timbang berharap disandani arek wedok, mending disandani beras oleh duit. Ayo anak-anak, kita piknik sejenak. Bare sing rapi nah ngono lho. Kita sekarang berada di Karangkates guys. Numpak kapal OTW golek mujair. Ngalio nak, bokongmu mengece pandangan. Nakal-nakal tak goreng lho kon. Ya iki definisi bekerja sesuai hobi. Wah, akrobat sembari memburu. Lho. Ceng, opo awakmu? Kesel ah. Gulumu kok suweyek ngono iku. Wis dikandani aja nguntal watu, ngengkel nguntal watu. Mong ya wis ditukokno sego campur iki lho. Malah anyi-anyi njaluk Kentucky. Weh, pintere rek, anake bapak rek. Gambar opo iki? Ndelok Waduh, gambar kucing tibakno. Ndelok iki gambaranmu. Ndase kok duwowo eram koyo alien ngono le. Meden-medeni Pak RT ae. Lagi ceritanya bidadari miber, tapi mbok kok tangane kewer-kewer ngono iku. Lah sayape ge opo terusan? Malah koyo iklan obat asma. Sekarang kita bersama Saipul, Rizky, Anton, gulune keseleo kabeh.